Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, tokoh agama, tokoh masyarakat yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka apa Pak? Haul Mbah Zai Zahlan. Mugi kula panjenengan sami pikantuk berkah sahibul haul. Amin. Sahabat Ansor Banser, lebih baik konco-koncoku lungguh madhep rene malah kepenak le. Duduk saja. Ingat, mereka datang pengen melihat wajahku, tidak pengen melihat bokongmu, ya. Serta Bapak Ibu warga masyarakat Tegalweru Dau Malang yang berbahagia. Makan kacang bawang, minumnya susu. Hai Kerang Alam, I love you. Betapa coba saya tidak mencintai kalian. Saya tadi sampai Malang jam 4. Diundang buka puasa oleh Mas Gilang. Saya dikasih jaket Arema FC. Loh. Kenapa saya dikasih jaket oleh Mas Gilang? Karena panitia sini tidak kasih. Bapak Ibu yang saya muliakan, kalau kita melihat di dalam surat Al-Mulk ayat 2, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wahai panitia, tolong berilah kepada kiai kipas angin." Orang. Saya tidak minta, hanya mengingatkan. Nah, Allah berfirman di dalam surat Al-Mulk, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Jadi diciptakannya kehidupan dan kematian untuk melihat siapa yang terbaik. Kalau dibilang hidup di akhirat itu lebih susah dibandingkan di dunia, sebenarnya salah, Pak. Salahnya di mana? Kita dulu hidup di dunia terlahir dari alam rahim yang belum bisa apa-apa dan belum tahu apa-apa. Makanya bayi dalam kandungan itu disebut janin. Janin itu asal katanya sama dengan jan. Artinya apa? Gelap. Maksudnya gelap apa? Besok dia di dunia menjadi apa, seperti apa, itu tidak akan pernah tahu. Makanya dari alam rahim, hidup di alam dunia tidak bisa direncanakan. Onone mung manut. Nah, sementara alam akhirat itu bisa direncanakan dari alam dunia. Makanya seharusnya hidup kita di akhirat harus jauh lebih baik dibandingkan hidup di dunia. Makanya kenapa doa yang paling populer disebut sapu jagat. Fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Donyane apik, akhirate apik. Makanya malam hari ini saya mau kasih konsep bagaimana di dunianya baik, di akhiratnya baik. Silakan duduk dengan senyaman mungkin, walaupun tidak kebagian tiker kayak banser, nggak apa-apa le.
Yang enggak kebagian tikar, saya doakan pulang pengajian Little Bonsir. Silite gatel kelebon pasir. Semangat deh. Jadi kalau alam rahim ke alam dunia nggak bisa direncanakan, Pak. Tapi alam dunia ke alam akhirat bisa direncanakan. Gede nih ya Allah itu. Sandasmu ini. Tapi ini salah konsep. Kopi panas kok gelasnya kayak gini, goblok. Harusnya cangkir. Monggo katuran minggat. Sing satset maseh. Saya tidak minum ini untuk banjir saja. Ini yang perutnya besar. Kowe ngopo sing ngongkon sapa tak uncalke. Kowe lungguh wae tak uncalke. Lungguh wae. Coba ngateko. Aku pesen banser lho ya, wetengmu aja gede-gede. Karena sebuah penelitian di rumah sakit Jogja, cowok yang perutnya besar biasanya manuke cilik. Kata gua kau wetenge gede dibuka isinya mengkoyo pentil. Menjijikkan. Amit ketu. Kenapa saya kasih? Karena saya jarang minuman kemasan, Pak. Saya itu nggak pernah minum soft drink, apalagi soft tech, itu nggak pernah. Nah, kehidupan akhirat itu ditentukan bagaimana Anda hidup di dunia. Makanya dikatakan annasu yamutuna ala ma'asu wa yub'asuna ala ma matu. Ini keren banget hadisnya. Manusia itu dimatikan sebagaimana kebiasaan hidup dan dibangkitkan dari alam kubur sebagaimana dia mati. Saya ulangi. Manusia dimatikan sebagaimana dia hidup dan dibangkitkan sebagaimana dia mati. Kematianmu besok itu seperti apa tergantung kebiasaanmu di dunia. Makanya kalau anak-anak hadroh biasanya sholawatan di pengajian, bisa jadi matinya pas sholawatan. Pas nabuk darbuka mencelat ning dase mati umpamanya bisa. Banser ngawal kiai bisa jadi matinya pas ngawal kiai. Lagi minum Pocari Sweat kesedak mati umpamanya. Isa lho le isa. Tukang sound system mati kesetrum gara-gara sound iso. Itulah bedanya sound system sama cewek. Sound system diragati okeh ketok wujute. Cewek diragati okeh duntal kancane. Akhirnya ngomong kan, Malang ning Malang kaline budek, sing tak sayang matane picek. Orang dimatikan sebagaimana dia dihidupkan. Saya dulu punya kawan dekat, namanya Ainur Rafiq Lil Firdaus. Orang Malang mengenalnya dengan nama Opik Tombo Ati. Ibunya Hafidul Quran 30 juz. Setiap hari deres Al-Quran. Tanya sama saya, Gus, kalau saya biasa deres Al-Quran, apakah saya akan dimatikan dalam keadaan deres? Nggih Bu, dan ternyata benar. Ibunya Mas Opik meninggal dalam keadaan deres Al-Quran. Saya punya kawan di Lamongan, namanya Kiai Imam Sayrozi. Ini dulu terkenal di Jawa Timur. 24 jam waktunya dihabiskan untuk ngisi pengajian. Dan ternyata beliau meninggal dalam keadaan berangkat pengajian. Coba kan keren. Polisi gelem ngaji, ya mati ini pas pengajian dan. Tapi lah ono polisi dolanan yang pinggir dalan, ya mati ini tabrak truk, hati-hati.
Loh, ini mumpung ono sing bengok sandal jepit. Jadi sandal jepit itu bukan ditilang ternyata itu himbauan supaya ketika naik motor jangan pakai sandal jepit. Tapi tidak kok yang pakai sandal jepit ditilang, coba dibaca peraturannya. Kenapa disarankan diimbau tidak naik motor, tidak menggunakan sandal jepit? Karena kalau terjadi apa-apa itu bisa lebih fatal dibandingkan menggunakan sepatu. Betul Bu Kapolsek? Ngeyel tak santet. Bener. Bener tak Bu ya gitu. Oh, rondo. Wey. Bu Kapolsek rondo. Janda. Itulah alasan kenapa bandara Surabaya bandara paling disukai oleh para pria. Karena nama bandaranya adalah Juanda. Juanda. Wih dadak ngomong rondo barang ki ngopo ya? Kan aku jadi ingin. Bu Kapolsek pangkatnya kompol, komisaris polisi. Betul Bu? Kalau saya AKBP, aku kiainya Bapak polisi. Yeah. Mudah-mudahan Bu Kapolsek segera dapat jodohnya. Amin. Tapi abot li. Wong wedok ra duwe pangkat menangan apa meneh duwe pangkat. Bah. Remuk tak kandhani gitu. Kayak kemarin Pak Jokowi Rapimnas TNI Polri. Saya berpesan kepada TNI Polri tolong awasi WA grup para istri. Jangan sampai ngundang ustadz radikal sehingga terpapam paham radikalisme. Saya kemarin seminggu yang lalu ceramah di hadapan Presiden di Jakarta Convention Center. Saya bilang sama Pak Praktekno, Pak Menteri, perintahnya Presiden itu bagus. Para suami ngawasi HP istri. Pertanyaan saya, opo wani? Ora ana ceritane wong lanang ngawasi HP-ne wong wedok, sing ana wong wedok ngawasi HP-ne wong lanang. Wong wedok dilawan. Pak Dan Ramil. Wow, coba Dan Ramil. Lah ning kantor gagah li. Ning omah ketemu bojone kik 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 kik. Ning kantor macan, Arema kok singo gitu loh. Begitu mulai dadi kucing tak kandhani. Heeh to Dan. Aku Ingat, perempuan itu kalau disakiti nggak pernah lupa. Kalau menyakiti nggak pernah ingat. Itulah. Orang percaya tanya Kapolsek gitu loh. Abot pokoknya. Jadi lah rabi kita kandhani, cah lanang kuwi lak rabi karo guru TK. Mbak-mbak lak rabi karo polisi utawa karo tentara. Jadi lak mbak-mbak ki rabi karo polisi karo tentara enak li. Njaluk apa wae nduk dituruti karepmu. Mas tukoke apel, siap dan 86. Wah. Mas kelon, siap dan 86 ngono. Ora pernah bantah. Tapi lak banser caca lanang rabio karo guru TK. Mlebu kamar takoni karo bojomu, "Mas, masih ingat pelajaran kemarin?" "Iya." Mau jawab, "Lupa mamah." "Ulangi lagi." Modar. Ngono, Pak. Ning wetengmu aja gedhe. Manuke cilik. Kayak ibu-ibu, ho. Shallu ala Nabi Muhammad. Nah, maka apa? Kualitas kematianmu ditentukan kualitas hidupmu. Makanya, kenapa kemudian kemarin saya protes keras ketika Dorce Gamalama berwasiat pengen dikebumikan mati dalam keadaan perempuan. Kenapa? Karena Dorce lahir sebagai laki-laki atas nama Dedi Yuliardi Ashadi. Saya diminta wartawan memberikan komentar, saya jawab, saya nggak setuju. Laki-laki dikebumikan seperti laki-laki. Perempuan. Dorce laki-laki, perempuan. Laki-laki. Apa beda Gus antara laki-laki dan perempuan? Beda. Bedanya apa? Banyak. Soal niat sholat jenazah. Niatnya sudah beda. Lak sing mati wong lanang isim domire hada.
Sing mati wong wedok isim domire hadihi. Laki-laki perempuan kalau mati kain kafannya lebih tebal mana? Perempuan. Itulah Pak. Perempuan itu sudah mati masih boros. Kain kafane luwe kandel lho. Wis mati ya boros apa meneh urip kira delokan iki lho. Delokan wong Malang kuwi, raine nganti kaya gapura mlaku iki lho. Bar dicet gitu lho. Oh, MS gelo gitu loh. Makanya kemarin saya ditanya, "Gus, ada enggak kriteria suami jahat?" Oh, ada. Siapa itu suami jahat? Suami yang mampu beli rokok untuk dirinya tetapi tidak mampu beli skincare untuk istrinya, itu loh. Betul Bu? Betul. Makanya kalau saya lihat wajahnya ibu-ibu, wow. Begitu lihat kakinya, weh. Raine memeling sikile, ya Allah. Itu. Makanya bahasanya apa? Buah belimbing, buah pisang. Wajahnya glowing, kakinya belang-belang. Soal sholat jenazah. Mendoakan jenazah laki-laki dan perempuan. Beda Bu, Pak. Laki-laki mati apa? Allahumma gfir lahu. Perempuan Allahumma gfir laha. Banci mati huha. Kayak saya pengajian di Jogja sama banci-banci. Segeralah sholat di belakang imam sebelum kamu disolatkan di depan imam. Bedanya apa bah? Beda. Di belakang imam namanya makmum, di depan imam namanya almarhum. Perempuan mati namanya almarhumah. Laki-laki mati almarhum. Banci mati aluminium. Inilah. Menjijikkan. Hai Bu Janda, wala kaposake dolanan HP wae. HP-ne keros sing gaya. Bu Kapolsek baru WA sama Kanit Lantas, tolong mobilnya Gus Miftah ditilang. Kenapa? Gus Miftah telah menilang hatiku. Iya. Codot. Bu siapa namanya Bu? Oh namanya Bu Triwi. Kayak Triwi. Semoga Bu Kapolsek panjang umur. Amin. Jadi orang sedunia mati, Bu Kapolsek hidup sendiri. Amin. Sallu ala Nabi Muhammad. Nah, maka kemudian apa? Kenapa kemudian dikatakan dunia itu hanya laibun walahun, hanya sebuah permainan? Dunia iki kaya permainan lho. Ibarat awakmu bocah kerang ngalam seneng bal-balan. Wis tak dongake muga-muga Arema prestasine apik meneh. Amin. Nang yo kuwi ora usah kisruh. Bal-balan iki nggih seneng-seneng le. Bal-balan itu bukan agama. Jangan sampai dibelani pati. Kemarin di Bandung supporter 2 mati, kayak ngoyak apa gitu loh. Ya kita seneng sama Arema boleh, tapi jangan sampai kemudian kita fanatisme buta. Itu namanya taklidul a'ma. Ikut yang membabi buta. Ingat babi itu haram, apalagi babi buta. Gus Miftah ini sedang dihajar di medsos gara-gara postingan sejak kapan rendang punya agama. Wah, dihajar sak modare aku. Banyak komentarnya Pak. Gus Miftah sakit hati? Tidak. Kenapa? Komentarnya tidak pernah saya baca. Kurang menggawian. Malah dihubung-hubungkan dengan ustadz lain. Wis rapopo. Selalu aja. Jadi Bu Kapolsek kalau dibully tenang aja Bu. Quote-nya Gus Miftah kamu ingat Bu. Kita tidak bisa menutup mulut semua orang. Tetapi kita bisa menutup kedua telinga kita. Gak usah ngurusi cangkeme uang. Tapi aturan kupingmu. Betul Bu? Betul. Mulai dari Kapolsek ini mesti Bu, anak kasih ngerasani. Kayak kemarin saya pengajian di Boyolali. Saya terangkan Pak, mudah-mudahan orang sini bisa ziarah Makkah Madinah. Nah, kalau besok Anda di Madinah masuk Masjid Nabawi Bu, termasuk Bu Kapolsek Pak Dan Ramil gue. Amin ya Bu ya. Ini makamnya Nabi, ini Raudhah. Ini makamnya Nabi, ini Raudhah. Antara Raudhah sama makamnya Nabi, itu ada space, ada ruang kecil panjang. Dikasih sekat, itu namanya sufah, ahlus sufah. Lah saya sama kiai saya dibilang, di tempat itulah dulu para santri, para jamaah nunggu hadirnya Kanjeng Nabi ke masjid.
Dinteni di situ. Makanya kalau kamu bisa, saya bilang, kamu lompat ke situ langsung sholat. Itu pasti dilarang sama polisi karena nggak boleh. Namanya askar kalau di sana. Lah saya ngeyel Bu, saya loncat, polisi ini mau marah, langsung saya sholat. Allahu Akbar. Kan orang sholat nggak mungkin diusir. Lah, kowe lah orang nyolong-nyolong ora bakal iso. Soale polisi kono ning Mekah Madinah kuwi ra gelem diwenehi duit. Loh, kok kowe ndelok buka polsek ki ngopo? Kan cangkeme bosok beda karo polisi kene. Oh, cangkeme iki ra iki dosa iki ngawur. Tak ajar kae, Bu. Kan aku jadi enggak enak. Kapolseknya mulai bisik-bisik karo Dan Ramil. Kiai ini asu. Ada apa Dan ya? Ini Dan Ramil. Kan ada tingkatannya apa? Kalau kecamatan namanya Dan Ramil. Kalau kabupaten namanya Dandim. Si Taufik ya sekarang ya? Si Taufik. Bocah saya lawas itu, dulu di Sleman. Dandim. Dhuwure meneh di kabupaten provinsi namanya Danrem. Kalau wilayah namanya Pangdam. Jadi Pangdam, Danrem, Danrem, Dandim, Dan Ramil. Gus Miftah, Dancuk Jaran. Dancuk itu komandan pucuk maksudnya. Oh. Nah, makanya apa? Kematianmu besok ditentukan kualitas hidupmu. Nah, kalau hidup di akhirat bisa dipersiapkan di dunia, sementara hidup di dunia tidak pernah ada persiapan di alam rahim. Itu artinya apa? Karena alam akhirat besok kualitasnya ditentukan oleh kehidupanmu di alam dunia, berarti apa? Ya mau persiapke. Ibarat wong main bal-balan kan laibun walahun. Posisinya masing-masing. Bapak Ibu, ada kalimat dalam Al-Quran, bunyinya fastabikul khairat. Fastabikul khairat itu bukan satu posisi direbutkan banyak orang, tetapi menjadi yang terbaik di posisi masing-masing. Contoh wong bal-balan, ada kiper, ada back, ada playmaker di tengah, ada striker. Bapak main bola juga? Main bola Kang? Main. Posisinya apa? Bukan gelandang, tapi gelandangan. Gitu loh. Gelandangan. Saya juga pemain bola dulu, zaman sekolah. Posisi saya kiper. Jadi cintaku pada orang Malang seperti papan skor di angka skor di papan nama. Apa ke? Seperti angka di papan skor. Hanya bisa bertambah, nggak bisa berkurang. Ngono Bu carane gombal. Bu Triwi. Wi. Bucin. Aku seneng ketemu Kapolsek wedok, mesti galak gitu. Yang namanya berlomba-lomba dalam kebaikan itu bukan satu posisi diperebutkan banyak orang. Tetapi apa? Menjadi yang terbaik di posisi masing-masing. Kalau mau bersaing Bu, striker sama kiper yura bakal nyambung. Kalau kamu jadi kiper, jadilah kiper terbaik. Kalau jadi back terbaik. Striker terbaik. Makanya nggak bisa dibandingkan antara Ronaldo sama Buffon. Kenapa? Karena posisinya berbeda. Buffon menjadi kiper terbaik. Ronaldo menjadi penyerang terbaik. Contoh, polisi sama tentara. Nggak bisa berebut posisi terbaik kecuali menjadi yang terbaik di posisi masing-masing. Jadi Dan Ramil terbaik. Jadi Kapolsek terbaik. Kita juga sama li. Kowe kan bersaing karo aku bocah hadroh, ra mungkin iso. Posisi kita berbeda. Jenenge apa iki? Hadrohmu? Apa? Al-Ansor. Sesuk aku mlebu surga, cah Al-Ansor melu. Amin. Ning ya kuwi ning surga aku kelon karo bidadari, awakmu hadrowan tok. Lanjut Gus, keteblak. Enak Gus, keteblak. Lah, menjadi banser, ya banser terbaik li. Aku mau siji ya.
Konco-konco Banser ini butuh pelatihan ngawal kiai, terutama di pengajian akbar, di lapangan yang jamaahnya banyak, kiai datang harus melalui kerumunan jamaah. Kuwi kudu mau latih le, bocah-bocah provos ya tangan Dani le. Aku ki lak ngaji lewat lapangan keneng akbar, kuwi sing remuk telu le. Siji tanganku dicakari, loro rambutku dijambaki, sikilku remuk. Ngopo? Kidak-kidak sepatune Banser tak kandhani. Sangel-angel aku ngono. Dancuk sikilku iki lho aku ngono. Mila sesuk aku ning surga dikawal karo Banser. Amin. Kan Banser tugasnya survei lokasi. Jadi saat durunge kiai mlebu surga, surgane disurvei karo Banser. Nah, surgane siap, kiai ini mlebu, Bansere metu meneh. Menjadi Banser terbaik. Itu namanya fastabiqul khairat. Makanya apa? Jangan pernah membanding-bandingkan hidupmu dengan orang lain. Gus Miftah sering bilang apa? Kita hidup di atas bumi yang sama, tapi di atas takdir yang berbeda. Lah hidup di dunia ini nyuwun sewu, Bu, menjalani takdir masing-masing. Podo-podo kiai ini mawon, Kang, kuwi takdirnya beda-beda. Ana kiai ding takdir ngalim, ana kiai sing ditakdir jadi pendekar, ana kiai sing ditakdir ngurusi wong desa, ana kiai sing ditakdir ahli Quran, ana kiai sing ditakdir ahli hadis, ana kiai sing ditakdir ahli tasawuf dan lain sebagainya. Mila kula ngomong karo kanca-kanca Banser bocah-bocah kuwi. Kayak kuwi mau sapa sing nganggo cah klaten ki ngene meneh sapa iki? Ah, cah lemu kuwi. Ah, kuwi. Ndile ndelok alis pandukmu kaya apa mau? Apa tulisannya? Bocah Gus Miftah, Klaten, Jawa Tengah. Wah, jos, kok Klaten. Kok Klaten. Yes, muga-muga sok bojomu ayu. Amin. Rondo anak 15. Lumayan loh, Le. Kuwi lak rabi karo rondo wae orang mau ajari, kaya numpak jaran melayu dhewe ngono. Enggak percaya? Tanya Bu Kapolsek. Saya sering bilang, karena takdirnya beda-beda, kiai punya kemampuan masing-masing. Yo awakmu ora usah banding-banding ke kiai. Niku penyakit loh, Pak. Kulo lagi paling ra seneng lawan jamaah niku banding-banding ke kiai. Aku seneng karo kiai iki, ra seneng karo kiai kae umpama. Aku seneng karo Habib iki, ora seneng karo Habib kae. Pertanyaan saya sederhana, kamu punya hak apa membanding-bandingkan kiai? Toh kiai itu kalau fastabiqul khairat, falikuli syai'in pak-pakun. Semua orang punya pak masing-masing. Kaya rumah makan gitu, Bu. Ono rumah makan spesialis rawon. Ono rumah makan spesialis pecel. Spesialis apa ning Malang iki? Bakso. Bakso Malang. Ono sing spesialis mie bakmi. Ono sing spesialis rujak. Ono spesialis rujak congor. Kuwi beda-beda tak kandhani. Apa Bu? Napa rujak? Cingur. Kula wae ngomong napa? Ya congor-congorku dhewe njuk ngopo ta? Kita berada di atas bumi yang sama, tetapi di atas takdir yang berbeda. Kiai juga sama, Pak. Mila nyuwun sewu. Kula ora ngerti Sohibul Haul kita hari ini keahliannya di bidang apa. Tapi saya yakin beliau orang baik. Buktinya apa? Didongake. Ora ana wong mati dihauli kecuali wong apik. Maka semua orang baik mesti ana haule. Mbah Hasim ana haule, Gus Dur ana haule. Nggih mboten? Mbah Wahab ana haule. Mbah Wahid Hasim ana haule. Aidit PKI ora ana. Siapa sing ngehauli Aidit? Mohon hadirnya di acara haul Aidit PKI. Ya ora ana itu. Ora ana. Lah mohon hadirnya atas haulnya Yuliantoro. Wah, Banser Malang. Wetenge gede, manunge cilik. Kuwi malah ana, malah ana. Coba memperhatikan. Likulli rijal zaman. Walikuli zaman rijal. Orang itu terlahir dengan kelebihan masing-masing. Maka jangan pernah kamu bandingkan antara satu kiai dengan kiai yang lain. Ini penyakit.
Ana kiai sing ditakdir kalau Gusti Allah pinter ngalim. Kiai Said, Gus Baha, Gus Koyum. Kuwi wong ngalime ra umum. Ana kiai sing ditakdir jadi pendekar. Gus Maksum, Lirboyo. Ana kiai sing ditakdir dadi wong sugih. Kiai Asep, Mojokerto. Ana kiai sing ditakdir jadi ahli Quran. Gus Baha. Ahli kitab kuning. Gus Koyum. Ahli tasawuf. Kiai Said. Ahli sejarah. Habib Lutfi. Ahli maksiat. Gus Miftah. Loh, saya bangga kok dijuluki presiden para pendosa. Sing melu aku ahli maksiat kabeh. Contohnya Zuliantoro. Banser wetenge gede. Manuke kaya pentil. Ayo. Kurang ajar. Langsung digerayai dhewe kok. Rasa mau gerayai, Yul. Apa? Oh, Yulian Toko. Yulian Toko. Maka apa? Berproses saja yang terbaik. Kulo dadi jamaah ya pengen dadi jamaah sing apik. Undang-undangnya jamaah apa? Ana pengajian teko ngrungokke. Kuwi pahalane luwih gedhe sangka sedekah unta lan jaran 1000 yang digunakan untuk perang fisabilillah. Wong ngaji iki penak banget, Pak. Mung lungguh tok, ora usah nulis, ngrungokke ora usah ragat. Kuwi pahalane luwih gede daripada sedekah 1000 unta, 1000 jaran yang digunakan untuk perang fisabilillah. Kurang apa jar? Sambil nyelonjorke tungkak ora apa-apa. Mengaku batin apa orang rumangsane tungkakmu meletek-meletek. Pak ibu-ibu kayak umpel-umpelan, ora apa-apa yu. Kowe gendongi anak ning mburi pager, malah aku kelingan wong di penjara. Ya Allah itu loh. Lah, konsep fastabiqul khairat itu fungsinya apa? Kita tidak perlu membanding-bandingkan kehidupan kita dengan orang lain. Makanya kenapa orang Jawa punya bahasa namanya wang sinawang. Wang sinawang ini bahasa Indonesia ini apa, Pak? Lihat melihat, enggak. Kalau lihat melihat bahasa Jawa ini delok mendelok. Iki bocah ngalam tak kadani lho. Kita boleh menjadi anak gaul, menjadi anak milenial, menjadi anak super gaul bahkan, tapi awakmu aja nganti kelangan Jawa mule. Kula niku iki bodoh, Pak. Open house teng pondok niku, kula kok ngelus dodong. Ngrungokke omongane bocah-bocah nom niku ora iso njaga tata basane. Tindak nggen kula ngatur Gus Miftah kula sak rencang rawuh wonten pondok mriki badhe silaturahim kanthi menika kula badhe ngendikan ya Allah aku. Begitu rampung selajengipun monggo Gus Miftah kula aturi matur. Goblok ya aku. Iki cara bahasa ngendi ya? Sing bener niku kula rawuh napa kula sowan? Kula sowan jenengan rawuh. Sing bener kula matur napa kula ngendikan? Kula matur jenengan paring pangandikan utawa jenengan paring dawuh. Kula budal napa kula tindak? Kula bidal. Jenengan tindak. Kula mantuk napa kula kondur? Kula mantuk jenengan kondur. Bahasa Jawa halus itu kenapa kemudian diciptakan? Hakikatnya untuk menghormati orang lain, bukan menghormati diri kita. Dadi lak jenengan niki wau mriki tindak napa sowan? Sowan, kula sowan. Jenengan tindak. Jenengan bahasake kula nggih ngoten. Mila nyuwun sewu, saya mencatat sekarang banyak wong Jawa serang ngerti anggah unggui. Karepku ngene lho, Cah. Kowe iki bahasa waliane iso. Mosok basa karo wong tuane kok ora iso. Lah dipikir-pikir luweh angel bahasa wali anti nimbang basa Jawa alus. Nuwun sam ngono iso kok gitu lho. Ora, nuwun Mas dadi nuwun sam. Lah mosok basane ra iso le. Mila basa
Ayo Pak, kula badhe dahar, jenengan mang badok nggo matamu gitu loh. Jajal deloken. Begitu indahnya bahasa Jawa mbahasake wong liya, Bu. Ayo kowe. Bahasa Arab karo bahasa Jawa, kira-kira luwih sugih ndi le? Jawa. Mangan iki, Pak, bahasa Arabe mung siji. Akala yakulu kul. Pak Kapolsek, Bu Kapolsek, ya tetep akala yakulu. Pak Dan Ramil, heeh. Pak Kiai, heeh. Cacah Hadroh, heeh. Sound system padha. Jajal bahasa Jawane cah Malang itungan. Makan bahasa Jawane ana pira? Dahar. Oh ya urung-urung badok, ya sabar nih. Dahar, nedo, nakam, maem, mangan, madang, nguntal, badok, gaglak, nyekek, nutul. Jeglak, nyosor, nguntal, cangkeme nyaplok. Apa nih? Hauk. Iki menungso apa asu kok hauk. Sinten menika? Pengasuh lembaga pendidikan Madrasah Ibtidaiyah Rodotul Thalibin nembe napa? Dahar. Enak. Sinten niku Bu Kapolsek kalian Dan Ramil nembe napa? Dahar apa nedo? Enak. Sapa kae? Yuliantoko. Nembe ngopo? Nyekek umpamane. Sapa kae bocah hadroh? Nembe ngopo? Nguntal, beda-beda lho. Lah maksud kula napa? Sak gaul-gaulmu aja kelangan bahasa Jawa ngoten. Kula kikisin, Pak. Kula niku kacilik ngomong karo wong tua basa. Soalnya napa? Ibu kula matur kali bapak kula ngendikan bahasa Jawa halus. Kula tak takon ibu-ibu Malang. Ibu-ibu teng dalem kali bojone basa napa mboten? Diancuk. Kok gething aku? Piye to ki? Bola sing lak basa iki sing satset Mbak Yunin. Basa. Ngene wae lah. Ibu-ibu ben kula sowan mriki ana manfaate, tak ajak ndonga, kersa napa mboten? Kersa napa mboten? Kowe goblok meneh lah kula takon kersa jawabane purun. Basa kok mbasake awake dhewe. Kersa napa mboten? Kersa. Ya-yaan yuyu. Alis palsu wae gaya. Ayo deloken penampilannya Yuliantoko karo ibu-ibu. Luwih jujur pundi? Mas, bapak iki lho kalau ibu-ibu. Pak sinten namanya Pak nyuwun sewu? Jenengan Pak sinten? Pak matur nuwun Sukron gitu loh. Matur nuwun ngene. Deloken penampilannya Pak Sukron karo ibu-ibu. Beda apa ora? Beda. Sukron iki lho penampilannya orisinil. Kok sarung siji, baju siji, kopiah siji. Bahkan mungkin ra sempakan. Ayo buka ora. Delok ibu-ibu kuwi halah-halah. Alis ketok lancip lukisan, rai ketok rapi wedaan, irung ketok mancung suntian, untu ketok rapi kawatan, bodi ketok dhuwur sandal jinjitan, susu ketok gede ganjelan. Ngono gaweane bengak-bengok wong lanang tukang ngapusi. Sing ngapusi iki raimu iki lho tak kandhani. Amit ketu. Ayo ndonga kali kula. Sing lanang meneng wae. Ngulak dongane wis rampung diaminke sing banter. Ayo sing wedok. Bismillahirrahmanirrahim. Sanggon-gon wong ndonga iki tangane diangkat mau kempit ki ngopo? Ndonga kok ngene iki lho. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah Gusti. Kula nyuwun dumateng panjenengan sakwangsule kula keng pengajian menika kula niat ajeng basa kalih bojo kula. Iki ndonga ora cengengesan yo. Ajeng basa kalih bojo kula. Yen kula mboten basa kula siap yen lambe kula udunen.
Ayo sing lanang, amin Allahumma. Modar ayo. Mila Bu Pak dan Ramil mang titeni. Kok seminggu meneh wong wedok ndawu cangkeme merongos-merongos. Lah kuwi mergo ora basa karo bojone. Ibu, amin Allahumma. Iya kelakon, amin Allahumma amin. Amin Allahumma ora iso saka ngendi ya. Berproses yang terbaik. Ayo selawatan dhisik. Ayo, hadroh, kerja. Tengak-tenguk tok. Alansor, ayo kerja. Sangoni rung. Sangoni rung. Durung. Padha. Ngopi riyen. Kopi ra jelas cangkir. Adem, pahit, sangit. Ibu-ibu tahu kenapa kopinya pahit? Karena manisnya kamu habiskan. Iya. Tapi bohong. Ayo selawatan. Njaluk lagu anyar apa lagu lawas? Durung dadi. Njaluk apa le? Lagu lawas ki yo stasiun balapan. Neng stasiun balapan kota Solo sing dadi kenangan kowe kaya asuhan. Yo haul berarti tentang kematian. Yo selawat ngileke mati. Sederek kita sedaya jaler estriane mlantuwa mumpung urip padha ilinga golek sangu lunga mumpung urip padha ilinga golek sangu lunga salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ilingono yen bakal ketimbalan timbalane ora kena wakilan timbalane kang maha kuwasa ora gelem mesti dipaksa timbalane kang maha kuwasa ora gelem mesti dipaksa salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah sandangane diganti putih yen wis budal ora kena mule tumpakane kereta Jawa roda papat rupa menungso tumpakane kereta Jawa roda papat rupa menungso salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah jujugane ing mlebu guwane ora ana lawange turu dhewe ra ana kancane tanpa bantal tanpa kelasa turu dhewe ra ana kancane tanpa bantal tanpa kelasa salatullah salamullah ala
Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Niki pesen nih. Yen wis mati bondo ra melu. Melu mboten. Buktine kain kafan rono sae. Soale rono sae engko ndak ngesaki HP. Engko buka posek mati WA karo Julian Toko. Julian Toko nyusul aku dong. Julian Toko jawab, "Oke janda." Yen wis mati bondo ra melu. Bojo ayu wis ana sing nemu, wis ana sing ngongkon sapa, Cuk? Sok tau. Amplopmu kira jelas rasah melu-melu. Aku khusuk erong keteplak kan aku kaget. Oh gratis, pantesan elek. Meneng dhisik. Apa mau? Kamu merusak konsentrasi aku. Yen wis mati bondo ra melu, bojo ayu wis ana sing nemu, wis ana sing nemu. Sing nemu sapa? Sukron. Iya. Sing ning kubur rasane lara, anak bojo ra tau ndonga. Sing ning kubur padha tangisan, anak bojo rebutan warisan. Shalah Allah salamullah ala Taha Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. supaya anak bojone gelem ndongake iki carane. Kuwi wong wedok rungokno. Rungokno. Karo kiai ngeyel apa meneh karo bojone. Apa meneh jilbabe kuning. Sing jilbabe pink insyaallah luweh parah. Kaya ngono wis tuwa jilbabe pink. Jangan-jangan sempake ya pink. Bocah cilik diwulang ngaji, sesuk yen gedhe dadi kiai, dadi kiai. Boyo diamin ketok Kang. Telat malaikate minggat suwe. Dulangi ya. Muga-muga anake dadi kiai. Amin. Pengen anake dadi kiai apa dadi polisi? Kan ngomong polisi ke lho rupamu. Wong kurang ajar kok, Bu. Lak mantune polisi bungae ra umum. Mantumu sapa? Polisi. Wah. Mampumu apa? Pegawai negeri. Mantumu apa? TNI. Begitu mantune sing ngurusi wong mati niki jenenge apa, Pak? Mudin. Mantumu sapa? Mudin. Lah ndek mantu polisi buang kan duwe mantu mudin ra seneng. Padahal polisi niku penting, mudin ra kalah penting. Polisi mati sing bungkus apa? Mudin. TNI mati sing bungkus apa? Mudin. Pegawai negeri mati sing bungkus apa? Mudin. Mudin mati bungkus dhewe. Ana Mbak Mudin ra iki. Oke, halo Din. Eta rupane kaya bandoso ketok ngono. Seneng karo Mudin. Niku wong paling ikhlas sak donya niku. Ora ana Mudin ono mati. Oke ngono. Ora Mudin ono mati. Wani pira? Ora ana. Moga-moga Mbah Mudin mlebu surga dhisik dhewe. Amin. Mangkat bar pengajian. Amin. Mudine sangoni, Pak Mudin tak sangoni Pak Mudin. Dene. Aku apian. Din, Din tak sangoni. Aku lek karo Mudin ki cinta aku. Mbuh pira kabeh. Mudin.
Cie, anak hadroh ingin cie. Kaya aku bapakmu. Sehat-sehat ya Mbah. Mbah sinten namine? Liyadi. Mbah Liyadi. Kok baca jenengmu medeni to Liyadi. Mbok R kok li ki ngopo ya Pak? Jenengane Liyadi. Modin ki lak sak nggon kono wong mati mangan to. Kok jenengan kuru ki kepiye? Jenengan iki mangane kathah tetep kuru itu dua kemungkinan. Satu anugerah atau nomor dua azab tak kandhani. Oh pawaan. Liyadi, Bu. Mbok ri lho Liyadi. Saya berwasiat Bapak Ibu Malang, Pak Liyadi ini orang baik. Tolong jangan dikubur sebelum mati, oke? Mutin, I love you full. Jenengan di bojo mboten? Oh, tak pikir tak kon rabi Ibu Triwik Kapolsek. Bocah cilik diwulang ngaji besok yen gedhe dadi kiai. Urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep nderek pengajian. Urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep nderek sholawatan. Salatullah salamullah ala taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Kok kaya ana surane wedok iki mau sapa? Iki kan vokalisnya lanang. Kok surane kok cawe wedok sing ndi? Iki lanang mau wedok ya? Jajal. Salatullah. Ayo kok tak sangoni. Ayo. Sholawatan dhisik. Urung sholawat wis maju. Ayo, jal. Sing surane wedok kuwi to, jalan. Salatullah. Jenengmu sapa, Kang? Oh, Solikin, li meneh. Ayo, Kin. Solikin kae lho, sing cawe wedok pengen mancung urunge disuntik Solikin kae. Silikon. Ayo, Kin, selawatan, Kin. Suara wedok, Kin. Salatullah salamullah. Ora mau wedok iki lanang iki. Kuwi jangan-jangan Laura, lanang ora wedok ora kowe. Kowe gawe siir kaya aku mau. Salat aku tak tapi njeluk siir kok kowe omane. Siire kowe. Enae dadi kiai, awan bengi nekani ngaji. Apa meneh wis rampung ngaji, pamit mulai mesti salami. Wis hadro sangoni. Aku apian kok. Apian. Leru. Sombong amat. Nah. Kowe nang omah duwe TV ra? Duwe TV ra? Kadah. Ora tak tukokke, duwe. Ning omah duwe sapi ra? Mboten. Ya tuku dhewe. Kaya aku bapak mungkin kene. Ono minggat kono. Toko-toko njaluk duit. Kula wingi ngaji Bu teng Lubuk Linggau, ana vokalis Jadro tak wene duit, mulih mati. Mboten sios bah matamu. Kuwi kancane traktir tukoke apa ngono sego kucing apa-apa. Mila nyuwun sewu, setelah kita paham dan sadar diri posisi kita masing-masing, tahun delok postingan ning Instagram kule, bedone tahu tempe karo tahu diri. Tahu tempe makanan enak untuk hidup yang sehat. Tahu diri cara sehat untuk hidup yang enak.
Maka saya bilang banyak orang suka tahu tempe tapi lupa tahu diri. Lah awake dhewe urip ning donya iki gampang kok. Selama tahu diri selamat. Kenapa banyak orang tidak selamat? Karena tidak tahu diri. Mila wau dipun ingataken, imutaken alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kula niku kawula, hamba tahu diri, tugasnya napa? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah aku ciptakan jin dan jun kecuali untuk beribadah. Tegasnya napa? Wong sing ra gelem ngibadah berarti ora tahu diri. Maka nyuwun sewu le, semua aktivitasmu mau kemas ngibadah. Sing jenenge ngibadah iki ra mung salat. Kula wingi diprotes karo wartawan gara-gara pernikahan Deddy Corbuzier, takoni Deddy Corbuzier niku salate pripun Gus? Ya tak jawab, ya urung ajeg, kadang-kadang salat, kadang-kadang ora. Dilokke karo wartawan. Masuk Islam 3 tahun kok salate durung ajeg. Ya tak jawab, Abu Bakar kuwi masuk Islam 14 tahun baru salat. Padahal sing Islam ke Kanjeng Nabi. Apa meneh Deddy Corbuzier sing Islam ke mung Miftah. Jadi ya biasa-biasa mawon ngono lho. Jangan menuntut orang lain harus sehebat kamu. Ingat, jangan pernah ngukur sepatu orang lain dengan ukuran sepatumu. Mila bola-bali kula ngomong Superman kae goblok, awake gede bajune es. Luwih goblok meneh nganggo sempak ning jaba. Yang paling goblok sapa? Solikin. Ngerti wong goblok ngopo ditonton. Goblok. Kiai ini orang amplopan wis dijaluk. Kowe ora li, santai wae li. Lihat. Pak lihat iki nomor-nomornya kayak Dude Herlino lho. Jangan pernah ngukur standarmu untuk orang lain. Gak bisa, Bu. Makanya nyuwun sewu, tahu diri. Oh, aku ki wong dicetake karo Gusti Allah kan ngibadah, ya minimal jagae ibadahe titik-titik dijogo. Niate gak iso le, kon menjaga kesempurnaan. Mila ki nyuwun sewu Pak nggih, tak kandhani bapak-bapak mriki. Apa meneh jenengan duwe lembaga pendidikan madrasah ibtidaiyah. Paling wong sak Indonesia ki sing paling sabar ngopeni wong ahli maksiat akeh dosane ki namung kula. Karena apa? Karena saya tidak pernah memvonis siapapun. Mergo kula ngerti Pak, wong niku duwe kelebihan kiambak-kiambak. Contoh ngeten. Napa wae kula matur, yen wis mati bondo ra melu. Ternyata wong sugih bondo ki pengen dadi waline Gusti Allah. Kuwi luwih gampang tinimbang ahli ibadah. Mila bocah-bocah nom ki lha iso dadi wong sugih. Saya itu sepakat uang dikuasai oleh orang baik. Kenapa? Karena pasti untuk hal-hal yang baik. Daripada dikuasai oleh orang jelek, maka uang itu untuk perbuatan dosa dan maksiat. Kula ngomong karo si Gilang, Mas, kowe dadi wong sugih, tapi ana syarate, napa? Bondomu nggih perkara-perkara sing apik. Lah kula tuku Arema piye Gus? Tukunen, men bocah Malang ke seneng. Carane pripun? Arema digawe berprestasi. Ora mung gelut tok, kalah gelut. Yo biasa wae le. Sing jenenge wong urip yo kadang-kadang menang, kadang-kadang kalah. Padha karo ibu-ibu iki lho, kadang-kadang ning ngisor, kadang-kadang ning dhuwur, betul pokoke. Ibu-ibu luwih seneng ning ngisor apa teng dhuwur? Ya slow mawon ya Bu ya itu. Kowe mikir apa li? Ku kaget. Katanya bayangin yang dhuwur iki. Wow. Biasa wae li. Aja kaget li. Wong tua kok ngacengan li. Li, duitnya disake koyo wong main malah dipasang ning kono. Saiki ngono. Lah ngono lho. Malah pamer-pamer kesyukuran barang. Syukuran ki copet li. Makanya apa?
Wong niku lak sugih, Pak. Wonten kitab Wasiatul Mustofa niku jenengan persani. Ana hadis niku kula ki ngiri lak wong sugih. Buktine gurune Imam Syafi'i ki sugih-sugih ya, Pak. Imam Malik ki sugih. Gurune sing wonten Irak Baghdad ya sugih. Gurune Imam Syafi'i sing teng Irak niku nyuwun sewu. Mila kula paling ra seneng nggih. Wong-wong ning masjid pujian, ana pujian bahasane ngeten, Pak. Rugi donya ora dadi apa-apa, rugi akhirat bakal cilaka. Kuwi sing kandha sapa rugi donya ora dadi apa-apa. Kowe lah rugi donya ora iso gawe pengajian akbar kaya ngene. Ora kron. Oh, lah kowe rugi donya ora iso nyangoni liyadi. Enek maneh nih. Ya ora apa-apa 500.000 je. Gurune Imam Syafi'i sing teng Baghdad niku sugih, Pak. Begitu Syafi'i sowan, ndelok kiai niku ngitung duit kalih emas teng ruang tamu. Imam Syafi'i batin, iki kiai ini seneng karo donya. Langsung dereng matur, kiai ini pun pirsa. Syafi'i, lah kowe ra trima kiai duwe duit, ya wis duwite dikake ahli maksiat ben dienggo maksiat. Imam Syafi'i jawab, "Ampun Kiai, kula luwih seneng duit niku dikuasai kalih tiyang apik supaya napa? Supaya untuk hal-hal yang baik." Lah, wonten kitab Wasiatul Mustofa dipun sebataken, "Inna auliya Allah, sesungguhnya wali-walinya Allah, la yanalu min rahmatillahi wa sa'ati ridwani." Mereka tidak mendapatkan rahmat dan kasih sayangnya Allah bikasrotil ibadah, dengan banyaknya ibadah. Walakin yanaluha bisa khawatin nafsi. Tetapi mereka menjadi walinya Allah karena apa? Karena ahli sedekah. Karena dermawan. Kula mikir, Pak, kok ngono bedone apa? Beda. Kula lak sedekah yang mendapatkan manfaat tidak hanya saya, tapi orang-orang yang saya beri. Tetapi kalau dia ahli ibadah, ahli poso, ahli sujud, yang mendapatkan kebaikan dari sujud dan puasanya hanya dirinya sendiri. Mila begitu ana pengajian ngene iki le, sing bola-bali tak atur ketemu pundi-pundi, termasuk niku Cina kafir niku. Ah niku NU cabang kafir niku. Sak nggon-nggon melu kula ngaji. Sesuk aku ning surga tak ajak. Kan cah kuwi ning neraka, ha ta? Aku sesuk kan ning surga. Lah ning donya aku orang rokok, sesuk aku ning surga pengen rokok. Lah ning surga kuwi ra ono geni. Lah aku kali kan duwe Cina cabang kafir, ha ta? Ning neraka tak telepon rene nggawa geni. Lah, akhire mentas saka neraka mlebu surga. Nggawa mawa nggo aku ngrokok. Ning ya kuwi aku kelon karo bidadari cah kuwi nyekeli mawa tok ngene ya. Lumayan lho Ron, lumayan. Kula niku sak nggon-nggon Pak, membangun komunikasi kerukunan antar umat beragama. Mula cah nggon-nggon niku cah Kristen, Katolik, Hindu, Buddha pengajian kali kula melu. Mula kula ngomong, wong Indonesia ki ora sakur beda karena beda agama kuwi kalah karo manuk. Manuk kuwi duwe agama iso akur cah. Agamane manuk ana loro, lak ora Kristen Islam. Manuk Kristen buktine ana manuk gereja. Manuk Islam ana manuk jenenge emprit kaji. Manuk emprit kaji niku namung manuk emprit sing ndase putih. Contone iki lha manuk emprit kaji niku. Lah mbiyen manuk gereja seneng mlebu masjid, saiki manuk gereja ora wani mlebu masjid. Soalnya apa? Manuke jamaah masjid mawon disunati. Lah manuke gereja wedi tak kandhani niku. Tapi lah iwak agamane mesti Katolik. Karena pemimpinnya yang paling besar namanya Paus. Tak takoni ya. Rene. Iki cah Malang cah Kediri. Niki pengajian teng pundi-pundi melu. Oh, lho. Niki napa-napa duwe sing reso, napa-napa iso, sing reso mung siji melek. Iki melek to. Oh, Cina ding lali aku ngono. Kowe melu ngaji apa pirang tahun? 4 tahun. 4 tahun. Agamamu apa? Katolik. Loh, Katolik lho deloken. Katolik. Tak takoni kowe ngopo ora ning gereja? Lah pasture ora lucu Gus Miftah no. Tobat. Lah Sabtu Minggu kula WA, makane gereja. Ngapunten Mbah, gereja kula gereja negeri. Maksudnya Sabtu Minggu libur. Ya matamu kuwi aku ngono.
donya kok nyenengke ngoten Pak nggih. Mila biasa-biasa mawon ngoten. Lah mila nyuwun sewu, kowe manfaat nganggo bondomu. Lah ana pengajian ngoten niki. Lah niki dicontoh. Ngaji kula niku sampai dicontoh karo tiyang Katolik niki. Kula ngomong napa? Kanjeng Nabi dawuh, "Mangkana lahu ilmun, sing duwe ilmu, falyatasaddaq bi ilmi, sedekah kelawan ilmune." Mulang melalui lembaga pendidikan mulang, guru-guru niku mulang. Wa mangkana lahu malun, sing duwe bondo, falyatasaddaq bi malihi, sedekah kelawan bondone, nyumbang. Kene wong dawuh sing duwe duit nyumbang. Wa mangkana lahu kuwatun, sing duwe tenaga, falyatasaddaq bi kuwatihi, sedekah kelawan tenagane rewang. Pilihane mung telu yu. Sing duwe ilmu mulang, sing duwe bondo nyumbang, sing duwe tenaga rewang. Mila sesuk menawa ana pengajian ngoten iki, kowe pilihane mung telu. Mulang, nyumbang, rewang. Aja dadi sing nomor 4. Wis ora mulang, ora nyumbang, ora rewang, cangkeme cerewet. Iki wong ya teko. Jilbabe ya pink. Enten mboten Pak sing cerewet ngoten niku teng mriki? Kata. Disengkuyang bareng-bareng. Kenapa? Karena kematianmu besok tergantung seberapa besar manfaatmu yang kamu berikan kepada manusia yang lainnya. Mila nyuwun sewu, lak mbiyen wali-wali kudu nulis Pak. Karena apa? Dia akan dikenang melalui kitab dan tulisan-tulisane. Lah wong kaya kula saniki ngopo ora iso nulis? Saiki sesuk aku mati wong ora perlu ndelok tulisanku tapi ndelok YouTube-ku. Mila kula teng Korea dijuluki wali YouTube. Malah kula wingi kali Pak Kiai saya dijuluki anyar wali bokong truk. Soalnya napa gambar kula paling kathah dilukis teng bokong truk. Ana 300 truk niku gambare raine Gus Miftah. Bokonge. Aku sing paling sedih siji. Mobil stengki sedot WC gitu loh. Gambare Miftah, Bu. Ya Allah, ke tulisannya iki ngawur. Silitmu adalah rezekiku. Ya Allah. Lah kalau kemudian manusia itu angfa'uhum linas, oke manfaatnya mati. Mesti bakal diceritake karo anak putune. Mila kula sering ngomong, wong urip niku tugase gawe cerita. Mila kudune, kula tak matur nggih, kalau kanca-kanca Sohibul Haul niki panitia. Sesuk umpamane gawe haule Simbah Yai Sahlan. Kuwi lak iso le biografine Kiai Sahlan semasa hidupnya walaupun pendek dibacakan di hadapan jamaah. Kiai Sahlan lahir tahun iki, mbiyen rikala urip ngene iki kebaikannya diceritakan, mati nih umur sakmene. Niku jenenge manakibe kiai. Sehingga apa? Bocah-bocah nom sing teko rene iki iso mencontoh kebaikan-kebaikan Kiai Sahlan. Sesuk umane Pak Liyadi mati, critake nama Liyadi. Profesi moden. Pekerjaan bungkus wong mati. Acara menghadiri pengajian, tahun jaluk duit karo Gus Miftah. Ceritake kabeh. Orang yang dihaul itu kan harus punya manakib. Lah manakib itu yang buat siapa? Ya kita. Podo karo kula seminggu yang lalu, pengajian Mbah kula Mbah Muhammad Besari Ponorogo. Kula ceritake siapa Mbah Muhammad Besari Ponorogo. Mbah Muhammad Besari bin Anom Besari bin Abdullah Mursad bin Raden Demang bin Pangeran Demang bin Ratu Jekulo bin Brawijaya Limo. Muhammad Besari duwe anak namanya Kiai Ilyas, Kiai Ilyas duwe anak namanya Nyai Madarum, Nyai Madarum duwe anak Kiai Karyonawi, Karyonawi duwe anak jenenge Muhammad Jalal Iman, Jalal Iman dua anak jenenge Jalal Usman, Jalal Usman dua anak jenenge Boniran, Muhammad Boniran dua anak jenenge Muhammad Muradi, Muhammad Muradi dua anak jenenge Miftah Maulana Habibur Rahman. Tak ceritake niku jenenge manakib. Lah sesuk meneh men bocah-bocah kene iki ngerti Kiai Sahlan iki sapa? Mok wacake. Ngono li. Liyadi langsung bisik-bisik. 500.000 keplaki terus. Sehingga apa? Kematian orang baik itu pasti akan diceritakan oleh anak cucunya. Ingat,
Orang hidup tugasnya hanya membuat cerita, Bu. Dan cerita yang akan dikenang adalah cerita-cerita yang baik. Itulah alasan Allah mengatakan innallaha yuhibbul muhsinin. Allah niku paling seneng karo wong apik. Allah seneng karo banser apik. Lak banser iki mesti apik le, pendidikan bayar dhewe. Latihan nganggo ngerangkak dikeplaki komandane, mangkat pengajian dhisik dhewe, ngatur jamaah, ngawal kiai ini kadang-kadang panitiane lali rokoke. Betul, betul. Kowe banjur kayak duit terung. Kayak duit. Aku apian kok. Akan diwakili oleh Yulian Toko. Ini Yulian. Ciro lupat mo nyomang atus weh, akeh ndak kaget gue digawe duit. Ya, iki jumlahe pira dihitung? Dihitung dhisik bener 500. 500 ya wis, kowe takon ngitung tok. Atau ditambahi ya, Aduh, ngaji ning Malang tombok ya aku. Amplop ra jelas. Jaluki bancer hadroh. Lihat yo melu-melu. Jajal. Apa lak ngene iki ra gawe cerita. Dan cerita yang akan dikenang adalah cerita yang baik. Ngopo Bandara Malang jenenge bandara apa kuwi? Abdurrahman Saleh. Karena ada kebaikan yang pernah dilakukan oleh Abdurrahman Saleh. Maka namanya jadi bandara. Kenapa Gelora namanya Gelora Bung Karno? Karena Bung Karno namanya tercatat meninggalkan cerita yang baik. Dari Jalan Soekarno, Gelora Bung Karno, Bandara Bung Karno. Sopo ngerti yen Yulian Toko ki wong apik sesuk minimal Bung Karno dadi jeneng bandara, Raden Saleh dadi jeneng bandara, Yulian Toko jeneng WC umpamane. Aku bar ngising ning WC Yulian Toko. Banser sing wetenge gedhe manuke cilik. Innallaha yuhibbul muhsinin. Gusti Allah niku paling seneng kali tiang-tiang ingkang sae. Mula muga-muga kula ndonga dumateng ngarsanipun Allah, awake dhewe wau sowan mriki dadi wong elek, insyaallah kondur dados tiang sae. Amin. Ibu-ibu jadi ibu-ibu yang baik. Amin. Siapa itu ibu yang baik? Ibu yang manut dengan suaminya. Khusus wong Daud tak kandhani, wong wedok sing apik kuwi wong lanang urung njaluk, sing wedok wis nawani. Isu bojone urung njaluk sarapan, sarapi. Urung njaluk wedang, wedangi. Urung njaluk kopi, kopini. Sing lanang urung njaluk susu. Ingat Ibu, laki-laki itu seperti soda. Artinya apa? Kalau ketemu susu pasti gembira. Maka namanya soda gembira. Rasa mikir meneh Feli, malah mikir susu. Ya Allah, ya Allah. Ndonga dadi wong apik. Belajar dari Mbah Sahlan. Lak Mbah Sahlan sedone dieling-eling dikhauli, muga-muga sesuk awake dhewe mati dikhauli karo anak putune. Sak bunga-bungae wong mati niku mbok yen dieling-eling karo sing urip. Sak cilaka-cilakane wong mati yen ra tau dieling-eling karo wong urip. Mila mbah-mbah kula mbiyen pesen, "Le, kowe pengen delok wong kuwi apik apa elek, aja mok delok uripe, tapi deloken pas matine." Kula niku ora tau kenal kalih Eril anake Kang Emil. Tapi matine ndadekke kula iri. Kok iso Gus? Wong sakmono mbane kabeh ikut berduka cita atas meninggalnya. Mila kula gadah keyakinan wong sing model ngoten iki nyuwun sewu, mboten kondang teng donya tapi kondang teng alam langit. Salah satu yang membuat dia kondang teng alam langit napa? Ternyata bocah niki ahli sedekah. Mila nyuwun sewu, mati nih yang terguncang tidak hanya alam langit tapi juga alam dunia. Mati ambune wangi. Mula kula niku sanggon-gon seneng salsul-salsel. Niku pengen mati kula mboten namung kondang teng donya, minimal kondang teng alam langit. Mila liyadi tak sangoni. Langsung bisik-bisik tak balekke wae apa ya. Ora sang gaya li.
Mudah-mudahan kalau kita jadi orang baik akan dimatikan sesuai kebaikan kita dan akan dibangkitkan dari alam kubur sebagaimana kita dimatikan. Amin Allahumma amin. Sampun jam 12:30 nggih. Kula ajeng pindah teng endi? Pindah nang endi? Teng Tumpang. Nggih. Muga-muga manfaat. Al-Fatihah. Auzubillahi Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqamah. Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi wal rizqi wal ibadah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan warahmah. Allahumma rzuqna bi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi karamah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilna jannata mal abrar ya azizu ya ghafar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Malang matur nuwun hadanallahu wa iyyakum ajma'in wa lafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.